أردتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير صدق الله العظيم. Sadereke manane sing iki dilajengake potongan ayat sing iki sing dereng cekak. Iki nerangake tiyang ingkang pegatan. Jadi jalan iku napa tiyang sing badhe nikah napa nertike tiyang sing nembe nglaksanakake nikah nggih napa netepke ngowahi solusi tiyang sing konflik rumah tangga nganti akhire pegatan. Mergo Gusti Allah Maha Pirsa bilih wong iku ora gampang muni terus selamine ngoten iku Maha Pirsa pangeran wong iku diparingi nafsu muni terus awet nganti tuwa niku dereng mesti muni sayang cinta terus menerus niku boten mesti kira sing nikah niku nganti buyut nganti kaki ini jadi ana sing wis omah wis manak wis putu lagi biaran kuwi ana sing lagi bernikah jam sedina pegatan ya ana jam saulan pegatan ya ana jam setahun 2 tahun pegatan ya wonten. Nek iki diterangke umure wong sing rondo ditinggal mati niku kudu kepriye. Iki diterangno karo buku ayat lepas nabi al-Qur'anina arba'ata asyhuri wa asyra kudu ngenteni suwene nek bahasane yang sakniki idahe idah iku basa Arab basa Jawane hitungan dina suwene 14 dina 130 dina selama urung tutup waktu 130 dina niku ditembung langsung haram boten asal apa meneh diakad nikahi nek disindir-sindiri oleh Umar bihi min hebatin nisa disindir disemoni kaya umpamane ucapan innaka la jamil iki ayo bakal ono umpamane rapat utawa lapat ucapan wah sapa sing ngono wae bejo wae sampeyan sapa sing utawa wae sampeyan bejo ngarepi ngono niku jek oleh utawa karo ibin tika akeh wong sing seneng beda-beda niku mbak bu cuman kowe akeh aku bingung tenang sendal lagi suci namo kok nek muni ngono tok jek oleh dadi au fi ma'aratun bi min khidbatin nisa au aknantum fi anfusikum utawa seneng nggo guru ya muni seneng tenan tapi disimpen ning ati
pirsa alimullah wa anakum tatakurunahum nakum jala pirsa nek wong ya kadung ketamaksun eling terus nang wong sing disebut neng aja wala kira itu nasira aja nganti janji secara menang-menang muni tak nikahi menang-menang ya gak oleh aku lurung tekan entek dah ila takul qawla ma'rufa terus no wala ta'zimu mongko tekan nikahi iki sing dadi makna iki wala ta'zimu lan aja nejo sira kabeh mongko tekan nikahi akad nikah janji nikah hatta ya berwa sehingga tumeka apa kitabu tidak ajalahu ing tempone utawa watese tidak enteke tidak aja pisan-pisan menjalankan akad nikah sawurung entek tidak aja akad nikah dihitok dilamar wae iku oleh karo. Jadi yang akan nikah di dalam masa idah batal nikah ora sah. Langsung otomatis batal. Wong akan nikah karo tak idah batal karo. Jadi nek mati bakal mulang 10 dina. Nek wong duwe wetengan idahe tempone oleh dinikah nek wis lair iki wetengan sing halal lho, wetengan sing ambek bojo halale misale di tengah weteng pegatan. Ngono iku idahe tempone oleh dilamar nang nek wis lahir. Nah nek wetengan sing uyoan ku dalang temuane dalang niku ora ono idahe. Dinikahno ya oleh. Nah kalau oleh dadi yo anggere nek sing gelem bapake ora iso dadi walene bayi kecuali nek wis bar ijab IJE nek wektu 6 bulan muncul sithik bawane nek wetenge mledek nek wong dihalusno iki malah perkara lha kok elek iki kok ora dadi alus-alusno nek wong demenan kelona kumpul kebu blendhe buaye apa jenenge anak tewel kok hamil iki nek kausen ora elek iki diarani apa anane malah perkara halus-halusno demenan ana wong demenan kumpul kebu blendhe blendhe biasane kan nek ketakok terus nikahi rumasane ora iku solusi jadi ora solusi lho iku ya solusi secara masyarakat umum tapi kuwi gak iso dadi jaminan hukum nek piye ning agama ya oleh dinikahi sing demeni ya oleh. Jadi bicara tentang oleh kan ora oleh nikah ora bicara tentang dosa. Dosa ya tetep dosa karena terbukti blendeng dosa nek wong wis tau dibojo kowe jadi raja nek raja terus ning akhirat di hukum sing apa. Jadi nek bocah blendeng di luar nikah terus dinikahno iku bapake ora iso dadi waline bayi kuwi nek bayine wedok nek lanang lho bebas ora ora iso dadi waline bayi wedok sing dikandung di luar nikah kecuali ya catatan ya gamblang nek bar diijabi ngantek lair jek nek wektu 6 bulan 10 dina apa pirang dina sepoke 6 bulan luwih berarti ijabi bar selapan jebrot utawa barang bulan mau jebrot bar 3 bulan blorot ngono iku piye tetep anak terus saiki diakono ora iso dibina ning bapake nek dijablo jek mongko 6 bulan luwih 6 bulan 10 dina 6 bulan 7 dina kuwi cara oke jek oleh main. Lah ngono iku jarang wong sing
ngendikan nek wong wis dicalonno wis putusan dina ya. Ngono iku nek dadi nikah jek nek 8 bulan iku sik dadi waline ya tetep dosa tapi cek sah dadi waline cara dosa nglakoni zina. Lah nek ora nganti 6 bulan kok wis lair ya gak oleh mareh. Ana iku sing ngaku jarang semua anak tewel lan ngono iku bagi japno kang selapan lair enak wae ning negara kene ra berarti sempurna ora jenengan nek bapaknya berselapan atau barang lapan lain. Orang itu sebenarnya naik gede lagi loh, tuane ngaku kode lahir di luar nikah itu. Ya dengan bangga, dengan percaya diri sebenarnya di Japan naik ketemu bujune, ketemu jodohnya ya diwaleni. Padahal itu rasa maleni. Akhirnya dia nikah rasa mana aja mana tewel meneh, dedek dosa terus menerus. Bapaknya yang tahu lakukan dosa itu dia jadi tutupi ngaku isin terus dedek dosa mereka saat banjuri. Baru kalian ayat ini boleh. Oleh ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugul kitab wa jalan. Wa lamu lan padha sira kabeh nawa iku setune Gusti Allah. Iku umurun zat kang akeh pangapurane sing manani seneng paring pangapura zat kang hobi ngapura. Gusti Allah iku seneng ngapura kawulane bayan. Mula dhewe kan nyuwun ngapura, ora njaluk lagi ngapura. Itu ambek wong-wong wangene ngapura bayani. Ora setuju ning ngarep ngarep ping 7 ra tak ngapura. Gusti Allah niku kawulane ndablek berat-berat udah agar terus tobat langsung di ngapura. Terus salah 5 waktu ki mlebu dosa sing terjadi dosa-dosa cilik antarane salah siji lan salah sabanjure. Poso ya mlebu dosa, ora nyang ngapura poso taat. Niku ya di ngapura. Halimun tur dakang ana dimaknai nek ana asline aris-aris kuwi wong Jawa iku lembah mana. Dimaknai bijaksana ya kenal bijaksana, tapi iki luwih lepas timbang bijaksana hal itu. Terus iki nerangno ayat banjur iki. Wong sing pegatan nek ae ayat iki antisipasi kanggo wong sing pegatan mbok lagi bar sedina mbok lagi bar KUA mbok kang ndak pasar pegatan urung incip blas terus segone ngono mulo sak titik enak wae dadi iki menandakan yo fakta sing nyata bahwa wong omah-omah ora kaya nek pas pacaran iki nek citraan nek api-api tok yo ora ngira nek kaki kurung jebes kabeh terus gelem petukan mbek cowok itu cewek iki pencitraan sik pacaran karo tahun 4 tahun sing ketok api tok sing diomong api ora usah ketemu terus telepon zaman saiki di video call mesti masak sik terus duwe-duwe gelem nampan iki sing diketono ki bangsa sing api-api tok pencitraan pirang-pirang ati sapa pacaran yo nek kenal saya kira nek ora kenal nek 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 iki nek DM nek iki medsos jenenge reno-reno iki kok yo tak pedik ora nek medsos akeh kuwi tuku pulsa ora kuat data ngono wifi-ne wong medsos sing kok akeh meneh iki data nut iki rene ora kenal mau nek kenal wis tahunan lho bareng Japan yo dan dino pegatan nah seminggu pegatan saulan pegatan apa perkara nek dekat PDKT kok jelas saiki kok telek iku isine meng anu pencitraan ae sing diomong api-api tok mergo isine meng bumbu nafsu itu jujur iki tono seneng tok kaya kuwe telat persen
zaman itu hidayah kan jablok itu rewel lain kan gampang makai gampang muncul makanya dia mau kan apik terus nah ngono itu ya disiapin bagaimana memberi solusi ngono itu di Quran itu diarah di mana sih la junaha alaikum la junaha ora ana dosa iku maujud alaikum ing atase sira kabeh intalakum lamun mekat sira kabeh an-nisaa wong wadon malam tamasuk selagine durung digepok sira kabeh bahasane Quran diperhalus masa iki bahasa asline gepok tapi nek sing dimaksud gepok iki berhubungan badan kumpul pokoknya hubungan kumpul ngono kuwi lah sing iso mawon Pak guna Elisa au tafridu tawanan takno sira kabeh lahuna marisa waridotan ing mahar ing kepastiane mahar jadi ana wong pegatan urung kumpul belas utawa durung nentokno berapa mahare mergo wong Arab kuwi mahare uki-uki dadi kadang ana sing mahare menyusul ora kaya kene mahare ning sajadah Al-Qur'an yo alan kabeh nek jaman Arab ora mesti alan ora mesti kontan sing akeh ra kontan mergo apa makawene lalu-lalu ana sing mas kawine iku berupa mobil sak omahe sak duwike MM-an lha mungkin ra duwe ora halal. Zaman urung ngantek ditentukan piro lan piro edahe. Bahane sing loro kosone iki tak setara iki nek enek bocah wedok ngrawate ayu. Mbokne ayu. Mbok ayu bocah wedok pamane nurun pake rada ngriki. Mboke ayu. Lah pasti karena cakanan kuwi lha upaya dia jadi pengen oleh mboke ayu ya mesti apa mas kawine tukone akeh. Pasti karena cakanan anak itu ora pati aku. Tapi mahare kon mahar mistir kaya mboke. Jaluk kudu kaya aku ora pati karena bocah diwe mas kawin cara kene upamane setengah miliar aku wae biyen ada mbok dia duwe 2 miliar aja gelem akhirnya ngakak dadi nang arep iki kena perawan tuwek Jawa tuwek yo akeh lan ijab ora selalu halang sing halang ning Jawa sing kontan yo mas kawin ngene murah ya mas kawin trimo dengan mas kawin seprakat ayat salat mas kawin kok saja mbek kok barang kata tidur utawa kita kaburan makare kok murah-murah jaman Jawa iki mlane kontan-kontan sing direnggo iki wong sing bar dikawin tedangan mun ngantek digepok blas ya kok nek sing dolan kok jenenge ra kepokan kok digepok kuwi pegatan piye ora apa-apa niku ora diweki idah ora diweki apa jenenge anu mas kawin ora ana mas kawine mergo mas kawine kan kono ora tempo nek nang kene ora kudu diwekno ora ngerti jalurnya terus iki lagi jelas antar itu lajuna alaikum in qalaqtum nisa malah tamasuna dan ulama itu wa mati'u lan padha lungahno utawa sira kabeh guna nisa alal musiki ing atase wong kang sugih nek lanang utawa sugih musiki maksudnya arep maknane jembar tapi sing dimaksud iku sugih kuwi qadaru tapi kira-kirane musik wal mudiri lan atase wong kang ora duwe wong kang mepet rupek duwite rupek bandane qadaru
khawatirane mupetir nah ngene. Dadi wong nek pegatan urung ate ngumpuli ngene iku piye nang Saudi sing direbut nang Saudi to nang ndi wae sing anune sing mas kawine ora kontan monggo nek nang kene men dikontane mas kawine sithik-sithik wae sing mas kawine ora kontan ngono ki nek wis dadi pegatan monggo wong iku ora perlu wehi mas kawin sing ora kontan lho iki anggo urung ditentono maksude urung diwehno tapi kan ono enek engko tak mas kawin iki sak miliar tapi nek wis bar tempo istilahnya cara bahasa Arabe muajjal ora halal tapi muajjal ya tak terima mas kawin sak miliar lah tak terima Pak Naib cara basa kene ngono tapi muajjal nek wis nek urung ditentokno nek urung muni engko mas kawin menyusul mobil tunik kakak batas meja bimahri muajjal misalnya ngono nang kene tapi sekali lagi gak enek itu jarang terjadi mas kawin tempo jarang terjadi enek kene tapi jane oleh mas kawin tempo utawa nyicil iki oleh lah nek urung nyebutno jumlah atau nominale atau barangnya sing apik mas kawin pas ijab kabul urung ki ora usah di mas kawin pisan ndak masalah lha piye lho ngapa-ngapano iki jalur biaran oke ora sing dolan tok ngapa-ngapano kuwi anggere urung menyebutkan jumlah mas kawin niku oleh lagi pisan jelas cuman kanjeng Nabi merintah ya sithik-sithik wae apa ngono mati guna ala musik kon bungana kon wae ya sekedar ngerem-ngerem utawa nyenengno ngarep-arep duwe pira tapi ora sejumlah mas kawin mau iki perintahe anjurane nek wong sugih ya ala musik kodaru dadi iki mraktekno barang sing nang kene ora terjadi lho iki nek Bugis ada kemungkinan terjadi mergo mas kawine wong Bugis lalu-lalu utawa wong Banjar utawa wong Lampung nang Jawa kene tapi tak terangno ayate ngene ayate tersebut jadi nek urung disebutno sama sekali ora usah di mas kawin pisan wis pegatane cuman diaturno mati umuna al musii wadaru kormani mu'tah istilah dalam berkaitan mirip mu'tah ini uang sekedar uang sukacita uang anu lah uang kerahiman kodaru sak kuasane sing jembal yo akeh nek yo kanggo kepir yo wae sithik sak mampune ngono iku hakon alal muhsini mata ambil ma'ruf paweweh kang apik mata anale dadi paweweh bunga bil ma'ruf kelawan bagus ya ngono iku hakon bener alal muhsinina ing atase wong kang gawe bagus-bagus kabeh memang wong sing pegatan urung sing dolan urung kumpuli urung ngicipi iki kok enek luwih artis bolak-balik nek pacarane budak wong sak negara tapi barang kerja pada biara berarti so baru japan budak pasar biara kan mulai nah tapi nang kene nyoro membuat jenenge mahare wis diwehno ya di jalur balok demo mahar berjanji ya anggere mas kawine berangkat alat salat ya jalur berarti tak bodol kalau tahun-tahun nak ngono gitu. Nah, misore iki nerangno wong sing pegatan ya dirupa. Tapi bedane wis menyebutkan jumlah mas kawine, wis menyebutkan apa sing dienggo mas kawin. Nek dhuwur mau kan ora menyebutkan. Sampai selimet dan sedetil niki
Quran ngatur pengurupane wong. Wa in talaqtu lan lamun megat sapa sira kabeh. Wa in talaqtu lan lamun megat sapa sira kabeh. Una ing nisa mengko bali antamasu saking sadurunge yen to ngumpuli sapa sira kabeh. Jadi kaya wau masa yang musuh iki makna asline gepok. Cuman sing dikarepno iki gepok ngumpuli duhul, ngumpuli dimak. Quran itu bahasane akeh sing disebutno secara metafora halus, secara analogi kiasan sing halus. Nganggo basa nek wong Jawa biyen ngarani pernesan utawa sanepa. Saiki ra mudeng sanepa ki apa pernesan ki apa ora mudeng. Jadi basa-basa di emper-emperno. Ora langsung disebut jimat utawa klon ngono kan tapi gepok sesenggolan. Mengko beli antamasu saking sadurunge yen to ngumpuli sira kabeh guna ing wadon. Tapi bedane ngono kang wis durung ditentokno mahare pira utawa apa. Ngisor iki waktu para teman-teman wis merdoake sira kabeh. Merdoake iki 6 tono maksude. Nentokno berapa nominal jumlah mahar utawa mahare barang berupa apa omah lantai loro kapiye utawa mobil Fortuner kapiye ngono utawa sapi 20 kapiye omonge sugih pawane. Wis disebut wis ditentokno mahare meskipun ora halal. Ini sing terjadi jelas ora kalah, ora kontan, mahar akeh kok iki. Ora kok kudu nikah wadah bijah, bil mahfur halan ora ngoten tapi muajalan cara ijab. Nangkene ra enek kok nangkene halan kontan kabeh. Tunai kabeh mergo mahare sithik. Aja nang Saudi mahare laru-laru ya akeh sing nyicil nang Bugis nang Banjar nang Sumatera pakai sing mahare nyicil gede. Nah iki sing disebut ya mahar sing nyicil utawa tempo. Urung diwehi mahar nalika ucapan tapi wis disebutno ya aku satu gawe mahar 1M utawa 2M muajalan tempo. Upamane ngoten utawa gawe mobil loro tempo utawa umpama gawe mas kawin emas 2 kilo tempo upamane ngoten iku piye apa to karo teman-teman wis mesti sira kabeh lah mari disawari dolan ing ketentuan mahare panis rumah apa iku separone barang para tungkang wis nentokake sira kabeh nek urung ngantek ngicipi cara regane ro panganane ngantek kecapno dadak wis jaluk nek ra sido ora diwehno ra sido gelem diloni pegakan padahal wingi pacarane suwi enek sing 3 tahun enek sing 4 tahun lagi dari jaban mau dikelon di badan pengen nemplek ae mergo apa sing diketok nalika pacaran iki barang sing gumbal piye tok sing apik-apik tok asline nek omah awar Pak Boe iki yo metikil tapi nek ceweke kudu diketokno seolah-olah wong sing dimawan seolah-olah sing pengerten seolah-olah sing mati buang nek kawin ketok kabeh ketok itu padha koroke ketok nek duwe-duwe nek duwe-duwe nilai utawa ketok tutup badan mungkin kan kalau ketok beli-beli saja zaman pacaran dia nanti tutup badan masuk bus lagi ketokno mesti dimpet sik kita ada aku tak tahu mobil bosno ning ndi
bape mengen ape kepethuk kan jelas jesilno aben maku bape buah wis mrene suruh roh nang bar kan urung sempat jesil tempat temu masalah bape kaya seliro lagi ketok ketut kata jadi kita nampi apik tok nalika dewekan dedek dosa ora apa-apane layak luwanan roatun biro julid bila kali syaitan ini ana wong lanang nyepi sendirian berduaan ambek wong wedok sing lapane urung kalah ngono iku sing ora dikane setan arep ngene kok gak oleh ngono sing dia mau ngapik nalika pantaran rokok pantes berapa malah api rokok malah pancet yang gue tak kok ada sempama rokok ya blok dewe kudu duit tekno dewe kan mangan kebesanan kena suak ngono saiki nek gede ya blok wong tak omah gulung rokok ada ketemu kita mangan kebesan kuwi piye ketok kabeh lagi. Lah nek terjadi dekatan sing budaya iki mau harus gimana? Banis rumah faratum mongko separone mas kawin sing wis mbok janjikan nalika ijab. Nggih, kula siapi kula trimo nikahe kanthi mas kawin mas 2 kilo tempo tapi kene duwe. Ono iku nek wis disebutkan jumlahe ya tetep kudu diwekno sing separuh diwekno separone ora sak kuduwe cara dhuwit muni sak miliar dhewe setengah miliar cara mobil muni loro dhewe siji cara wedhus muni mas kawin wedhus loro dhewe siji ngono iku separone paling semua parotu illa ayam puna kejaba yen to ngapura sapa nisa sapa wong wadon kejaba nek wonge malah ora usah duwe aku sing ketok ngono wes kowe metikil wong mas kawin kok tempo ngenteni setahun sedeng wis ora usah wae lah sing separo lah aku ya semua ora kudu nek ngono bisa ya ngapura tapi bahasane ya ora karo rasul iki dimaafkan wis ora usah duwe imas ngono iku kena akhirnya kayak enak sapi enak awil ahwa utawa ngapura sapa alladzi wong biadi kang aku tetep ngatasi alladzi uqdatun nikahi utawi akad nikah utawa nek ora bojone sing ngapura bekas bojone lek ora utawa wong sing ditangannya berhak ngakati nikah iki ana sing nafsiri iku waline ngaten utawa ana sing nafsiri sing usahakan iku ngaten lanang nek waline ngaten misale wis gak usah kowe lah mas kawine wis baris pegatan lah sing separo kan wis disebutno kedah kula paring paus ora usah urip kowe kono wae mawane ngoten nek sing duwe anu kok nuntut ya tetep kudu bayar separuh mas kawin sing ping faratum bapak faratum niki wau nek urung disebut kaya dhuwur mau ora usah diiblas sing ayat dhuwure mau kan ora disebutno mas kawine ayat niki nerangno sing wis disebutno nek urung nganti kepoan kan pegatan ku piye ya kudu diwehi separuh jadi sampai seteliti sedetil niki Gusti Allah ngatur wong bebraya niku mergo wis maha pirsa bimata aluna kobir niki kan wis pirsa nek wong iku ora bakal terus happy seneng terus ora dasar komune kuat itu nang tengah dalan ya mutar-matir terus sering kumpul ambek wong apik-apik dadi wis irama ya tentang rondo nek rondo nek pegatan dia idae diketono jelas aturane diatur jelas idae 14 10 dina sawene iki piye dilamar ora oleh dosa sing lamar
tapi orang juga nikahnya ada jenong piye. Jadi anak harus tanggung jawab. Mulane ya nek nikahnya yo nek bojone guri saleh ya ngumpul nek bojone sing guri sing saleh. Lah nek bojone sing guri blekatak malah sangsaya nemen ya ora iso kumpul sampe piye lah. Kira-kira dipikir sepenting dari wong saleh sampe nanti kumpul Gusti Allah sampe wong saleh dipenono judu azwaj iki judu ora kudu wong wedok tok sing wong wedok ya itu wong lanang bapane celana matite celana berkata ya kaya firman bapane terus sing wong wedok mau saleh akhire ditoto Gusti Allah pomo gak nikahne sampe ya dikumpul ambek wong lanang sing saleh Gusti Allah sing ndakno piye carane ya ora dipikir wong warga dipikir warga iki jenenge seneng tok. Lah nek nikahne ke bojo guri nek bojone sing guri salehah luwih api ya akhire kumpul mek bojo sing guri. Kaya wong akeh wis pegatan nek wong wedok iku wis dadi wong liya. Pegatan utawa ditinggal mati dadi wong liya akeh wis nikahne. Orang nikahnya terus naik dadi wong liya. Artine ya seneng sama jare nek bojo penting selama wis tanggung jawab. Niku nek rondo ditinggal mati. Lah nek iki mau rondo pegatan mergo urung keblas solusine ngono mau. Tapi nang kene gak enak Saudi, tapi nek daerah-daerah sing budayane mas kawine lanang. Niku nandakno nek wong pegatan iku ora mesti urung kenal sama sekali. Jadi wis kenal suwe tapi begitu. Ijak kok katanya apa mergo nalika pendekatan ada saiki PDKT iku sing diomong kumpul wong piyoto. Wong kaya biyen iki ora usah tandingan mbek anak malah wedok critane cilik kowe dijakno. Wong biyen kok dhewe iku wong kadhe kala jarene ora diwitur saiki menawa lucu. Ustaz jaban ngantene kan jek udan-udanan do jarene. Saiki ngono lucu ngono. Tapi orang kok seneng ora seneng akhirnya saya kita dinikahno sik. Akhire wong wali kan duwe nikahno to ora kudu seneng sik. Jane lah baru wis dinikahno ceritane kok biyen iki jenenge jare bawa biyen bar dadi nganten udan-udanan do biasa biyen. Mergo cek cilik jarene apa. Jute tapi anake nek sing 12, anake sing ya biyen bojone nek sing loro anake nek sing 30 wae. Anake nek sing saya ini anake 30. Ale kabeh sing itu dadi punya kabeh. Artine piye? Yang penting niate apik, kuwi niate apik. Engko kenalane nek wis bar ijab nek wong biyen lho iki wong biyen. Rukunane nek wis bar ijab suwe-suwe kenal wong anake sing wedi mek wae. Cuman yo kuwi wong biyen iki kesabarane luar biasa ketinggalan ceritane. Kanthi 2 tahun wong dirukuni blas miwangi ngluku bletu nak karuan iku dirukuni bojone iki cek lokal wong biyen. Saiki yo minggian saiki aja nek kanthi 2 tahun. Ndak pasar urung dirukuni lho. Jane wis gelem jagongi mangan. Ndak pasar urung dirukuni kenek minggat saiki itu. Nek urung pasarane koyo ya. Oh biyen kan biasa ceritane aku ora ngalami. Sing ora yo sing tuwa-tuwa saiki. Cara bar dijakno kuwi trimo ngantek ndak pasar gelem dikumpuli sedinu. Enak sing tahun-tahunan. Kan ceritane yai. Ya sepuh ya nganti 4 tahun kuwi urung dikumpuli blas. Iki kan misalnya Badul Karim iki 4 tahun 10 tahun. Alah nyati mondok gratis e kan. Ambe penyae kok dikumpuli blas ora gelem dikumpuli blas pirang-pirang tahun. Akhirnya sudah ya kuwi putra waling-aling jadi nyati mondok gratis kok memang ora kok mergawe sangat bagus pindah-pindah mondok gratis ngono. Jadi oleh anak gurune tapi dhewe ngalah nganti pirang-pirang tahun ora
nek ngumpul sing golek mohe. Tapi dhek kan patuh ning gurune, patuh ning kiyaine, patuh ning jamak betul kare iku. Jadi akhirnya pada ini rukun tak suwe suwe ya rukun. Nanti selama setahun 2 tahun nganti 4 tahun itu kan cara saiki ya lawan coba dengan kon ruku kon matur kon mopo ora oleh dulit dan bengi yo perlu disingkur ora gelem mawon ngono itu kan biasa biyen jarine cuman dite akhirnya anake oke-oke nek oke-oke pipi yo dawa-dawa lha saiki berkenal sayang-sayangan sak durunge tapi balik jabar jabatan kebutuhan dadi ngoten iku kurang jamin lho aku dengan iki anak sing hati-hati duduk masalah agama ben ora jelok promen akhire pegatan iku wong nikah iku luput pisan kena pisan sekali gagal pisan ya keloro selawase nek berhasil pisan ya selawase ya pisan bakane pisan nek sing pisano Gusti Allah kan ya penak piye mati ya selawase karo mati matine ya ora kudu tuwek ya bono tuwek sing ngasa pisan Gusti Allah ngoten iku ikhlas jadi Wantahu akrabul taqwa walakan sawulan ojo lalekno sira kabeh al-fadla ing kautaman ing fadl ing kaapian bainakum ing dalem antarane sira kabeh aja siramu nglalekno kelumane wong kautamane wong kaapiane wong sing kita aja elek tok kaapiane wong ketokno walakan sawul fadla bainakum inna wa ta'ala Gusti Allah bima ta'maluna kelawan barang-barang ta'maluna kang lakoni sira kabeh iku basirun mawa mirsani Gusti Allah pirsa kabeh barang sing mbok lakoni sing pengin mbok lakoni sing apik mbok lakoni sing mbok omongno lan sing mbok delino ning ati pirsa kabeh kula tansah eling Gusti Allah